Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil haqqi basyiran wa nadhiran wa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Al-ayat. Wa qad qila asyukru zinatun ni'mah wa huwa sababul ni'mati al-mawjudati wa wasilatul ilal ni'mati al-mafqudati al-maqul. Para sesepuh bini sepuh sedoyo ingkang kita mulyakaken minangka ingkang hadir yanipun Ibu Lutfi Al-Hafidhah, segenap sesepuh muslimat NU desa. Iya, aku wis ngerti aku ya aku gak ambekan bisa bujur supaya ingkang kita mulyakaken setelanipun dibisikan boten rawuh lan segenap pengurus mawon ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken sumrambah sedaya jamaah muslimat NU Ranting Bojong, sedaya ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun mulyakaken Allah ing dunya hatal akhirah. Amin. Monggo lan rumiyin sareng-sareng sepindah malih kita munjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi siang menika panjenengan lan kula taksih diparingi sehat wal afiat. Alhamdulillah. Niki sing rawuh sedaya sehat to. Amin. Terlihat dari wajahnya yang sumringah. Semua tidak hanya sehat zahir tapi juga batinnya. Kok menang bae? Amin. Kok amin? Sing cerdas ngono lho. Kepae domplong kok radong. Rasa lingat-lingung. Iki pancen lingaji nang pinggir dalan. Niki ujian, jenengan nek konsentrasi wae nang pindah mobil liwat ya otomatis sirahe mlinggo. Wis tau ora mobil to. Wis sudah ya wis tau. Alah bener numpaki. Aku ora sing liwat rasa mlinggo. Oke. Oh, itu tanpa terasa nyuto ganjarane jenengan. Understand? Yes. Sak lingkungan sudo piro? Siji apa jajaran Arab? Siji jaran. Lha wong iki jaran regane piro? Lha sampean lho, piro Pak iki sing termasuk jaran berapa? Nek jaran karo sapi larang jaran to. Sapi piro sapi iki sak kurban coba sapi. 25 juta. Tapi kecil. oh, sampean rada puru kuwi yang sapi. Masih 26, 28 gitu ya dari ngomong apa urune. Nah, 28 ya mungkin nek jalan yo kasampingo udah. Wis ditintin beneran tetap bingung. Jadi nek jalan mungkin yo sekitar 30 juta kuwi.
iya, sampeyan beli pisang kelangan 20 juta. Mane mangkoran niku. Oh iya, wong nek ngaji konsentrasi terus madhep mriki, madhep pundi? Sampeyan niku. Niku jenengan kaya sedekah 1000 jaran. Dadi sing wis mung pisang mau jaran wis siji. Support 20 juta. Keren dieling-eling kok jenengan dieling ngomongane. Oke. Teruske mboten. Ayo kita suara rampung ya piye. Oke, dadi panjenengan kali kula niki mboten namung sehat badane tapi sehat sak manahe. Alhamdulillah. Sebab wong nek sehat atine, jak ngaji, jak ibadah apa ae rasane ati utik. Nggih napa nggih? Nah, nyatane napa Bu? Nyatane. Iki mun sing tak tangkep sing muslimat kojon pun ngedak sedaya napa dereng? Dereng. Iki sing kojon, iki sing kojon. Wis do metu kabeh urung. Temburi, buri ngendi buri makono. Nah, nggih. Oh niki kan sak ranting to nggih. Sak ranting dadi bisa gitu. Yo niki sing sak dusun jerang enten sing rumakat. Wah, kakak banget. Adendane mau tinggal. Ya. Dan tekan bubar ki ra teko ora nyang. Nggih to nggih. Alhamdulillah mugi-mugi rawuh jenengan kalih kula niki dados amal ingkang makbulah. Amin. Insyaallah dadosaken sababia tambah sehat awake, tambah sehat atine, tambah sehat dompete. Amin. Bu. Iki sing ambek ana kae ra roh yo. Ha iya, njuk kae ngene ana swara tanpa rupa ya. Nek aku sapal kok rupane batak. Lah karena ada hadis Kanjeng Nabi nggih, al ajru bi qadri takabir napa? Ya cukup penite to. Ya apa-apa, anjen basa Arab ki angel wong sampeyan karo wong Arab. Wis ketok saka juduke karo niku. Lho bareng kalih kula dieling-eling iki hadis penting untuk kedepannya supaya kita itu ada semangat ketika amalan itu terasa berat, maka ketika ingat akan hadis ini akan lebih menjadi ringan. Sebab apa Bu? Oke, al-ajru biqadri ta'abi utawi ganjaran iku milang-milang rekasane saya rekoso saya akeh ganjarane nek rapati rekoso ya rapati akeh sing ra rekoso ya ora oleh Rani Rocky. Nah, itu sebagai motivasi kita bersama bahwa pahala itu yang Allah berikan itu menimbang dari rekasannya apa Bu? Rekasannya dan keikhlasan hatinya. Understand? Yes. Milo apa Bu? Milo. Ketika muslimatan ranting bojong ini kok suatu saat jatuh di desa yang paling jauh dari dusun panjenengan. Tapi biasanya wingi-wingi mangkat ora. Mangkat ya. Mangkat ya. Sampe kowe beneran rapati jelas. Iki dieling-eling mangkane pas adem niku ganjarane saya Ojo manut bujukan setan gitu. Setan wis dobati nggih sampean. Jangan nanti kabarin orang. Nek kayak poso kan dibelenggu ducalke nang kontroko jare sapa. Kan segoro kan neraka. Nang endi? Bodo denculke meneh. Dadi setan nanti iki jenenge kojor. Setan wis bali nang setan.
Iku sudah balik kabeh. Setan kocor ya bali nang. Kocor. Ayo tekan beku ya tak tendangan. Iku sakean. Oke, setan itu semakin hari, semakin bulan, semakin tahun, semakin bertambah. Maka kalau kita tidak hati-hati, niku kerep kena bisikan setan. Kok nek wis dadi bolo, dadi apa? Bolo. Nek bisi kayak pisan ae. Sampe nyarak mujadang warak muslimatan kok kadang sing amalan harian sing jenenge jamaah salat 5 waktu. Rasa mlingo entawa sapu sakane sapu. Aku mlingo aku sing bawase bebas dan akan bagi sampean sampean penasaran masuk oke sebule kan betul sapu karo barang tapi sampeyan sampean rasakan Bu terus ya pernah kan apa mau kayak bener kan bisa balik toh? Sama arah nanti ini kadang tidak dibisi pisang ini udan. Kalau misalnya saya ini oh yo nih bahkan nama soalnya dia boleh ada tenang, kesini jatahnya orang dua ya pangan apa mak. Masa ngerasa makan bayi doang ngomong kiri. Halo. Pernah tengok teniku. Tenang orang. Muslimatan nang kono ya iya. Nek nang dusune mangkat, nek ora-ora wegah ana ora? Sing kudune warnane apa? Aman sampean punyai. Sing kocok piye? Kocok iki nek ora-ora sing sok makan wong piro? Sampeyan meneh bae. Kancane sama cerita ini. Wong piro, Bu? Ayo, wong telu bener pernah. Ya Allah kadang ngono. Ya Allah. Ya alhamdulillah ana sing mangkat kok disyukur wae sih. Pak nek syukur la insyaallah la azi dan aku gitu. Insyaallah aku bar foto iki tambah wis. Amin. Ngono dongakno to amin ngono. Wong iki sing rawang bojoke teko kok kaya ana wong. Wis kalangan iki bojoke ngene. Mungkin wong sakit sregepe wong iki ngono lho. Ora nganti kok mangkat sing ndang sapa. Biasanya dadi grup itu undangan lah kira kapan kok ya isin ora sampean Bu. Oh, isin karena betul. Tepuk tangan untuk Mak Enten. Kalau contoh jenenge Mak Enten niku Mak Enten. Wah niku pengajian nanti wae ketok iki. Yo dodol ra dodol dari niate yo. Sampeyan ra ngerti asline manten dodol ki wis sampeyan yo manten yo. Tak bela wong kaya boloku. Loh, itu termasuk manusia langka itu. Betul itu karena di mana-mana pengajian dia itu datang. Nggih, wis pengajian dalam rangka opo ae iki to. Temen rasa nuduh Allah meneh arek dodol. Iki sampingane, sing penting iki ngajine ya manten ya. Rumake aja sok sudon. Lha iki jenenge entuk akhirat, entuk dunya alhamdulillah. Sampeyan iki mesti karo arek dodol yo entuk kang sing larang. Ya sakarmu dodol apa? Nek yo aja dodol kabeh sing nukoni susah. Ya Allah, Bu. Terus ke? Jadi iki nek cara napa jenenge Jawa. Oh nyuwun pangapunten niki Mas Sohibul Bait kok dereng kula sekat. Sohibul Bait Ibu Hajah Purnami. Hah? Purwati. Ojo sok leleh sekarang jenenge.
Nah, kayak tanggulnya ngerti sabar Ibu Hajar Tri Purwati. Alhamdulillah. Oke, ini cok rapopo. Cara wong Jawa ngiras karo sambil menyelam minum air. Nah, di samping acara pembukaan selapanan iki sakjane nek cara wong turu rada karipan. Wis kok dah. Wis rada akhir. Ya padha suwiku Selasa Wage ya karipan. Nah, sing penting kan lilir gitu nggih. Lilir ngoten muga bar lilir iki tambah sehat. Amin. Artinya panjenengan sing maune sadurunge bodo kok ijeh sok leda. Sajane kurang niate. Gitu nggih. Ya kuwi mau kecara nek cedhak mangkat nek ado ora. Nek terang mangkat nek udan ora. Nek kek selo mangkat nek ra selo ora. Oke to sing ngono kuwi. Nek klambine putih. Nggih. Ya sing slonjor to sing Yo, bangkit cacut tali, bodoh cincin sing, karena yamu khairan min amsi fahuwa Robi, ye? Robi. Cerdas. Nek dina iki sapa ae sing dina iki luwih apik timbang dina ini mongko cara wong dagang BATI. Itu kan bahasa perdagangan gitu. Itu jumbo dengan dawuh Gusti Allah wonten Al-Qur'an, innallaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah. Allah. Iya Bu. Temen bukan ngerti mana dereng? Artinya bukan ngerti dereng? Oh, alhamdulillah. Yang ini salah terus kayak atas banget sih sama seperti. Berarti tak? Orang iki janjine Gusti Allah. Sakamane Gusti Allah kuwi arep nuku bandane lan awake wong mukmin dituku nganggo swarga. Angsal apa hansir? Angsal apa hansir? Sama kok meneng wae ra dengan swarga apa piye to? Aku ngerti ngambene bapak ngerti. Halo. Ucapan iki donga. Dakeke, oke? Mila nek tak takoni semaur. Nah, panjenengan temenan tekan swarga. Amin. Piye mo kae? Sana.